iki powere. Pilon dhewe pilihan monggo tak kirimi nomere bosku. Nah iki posisine nang Bedilan. Sampean teko-teko diwae ambek bosku. Nah, power 4 channel, 2 channel merek opo? Iki power iki. 4 channel enake sound standar karo opo kuwi? Asli. Audio 7 RG12 Pro. Ben cocok ya rene nek cocok. Dolan rene nang NJ Elektronik. Langsung boleh wong iki. Sesuai. Oke.